ojo biru. Liane, ireng, ireng, ireng. Nah, ireng kilo ireng wagah kilo bos. Eh wes to, kue pilih kudung ireng apa gulu sing ireng? Saiki wagah fenomena wajah glowing gulune cemeng. Sama ki, sama ki kang, ayo kakek. Oi adik berjilbab ungu. Diki sing ungu iki. Antar abang ke rumah kamu. Untuk menemui ayah ibu. Supaya cepat kita bersatu. Asik. Maulaya saliwa. Oi adik berjilbab hitam. Wah, iki wake iki. Oi mbah berjilbab hitam. Niko lho mbah e niko lho. Ya Allah, sehat terus mbah nggih. Insyaallah jan niku mau rene niate yo macak. Wedan tipis mlebu lempit-lempite kulit. Wedai kandel kaya gapura mlaku. Sabar mbah nggih, sing penting sehat mbah. Ayo. Ayo langsung ke pelaminan, menjalin cinta dalam Islam. Setelah nikah kita pacaran. Maulaya.